Jaranan kuda cipta rasa ingkang sampun semi siyaga dinabena ing rupeda mugi lestari kuda cipta rasa amemuji rahayuning kalih sing sambikala Romi arso sami amirsa nono kesenian jaranan campur sari kuda cipta rasa aslinipun batheran desa sawo rawan sini hadungkap gagat rahina sanes karo wosing pagelaran kang becik ketitik kang ala ketara awitiku apranyata golek ingkang windupa pagelaran kang becik ketitik kang ala ketara awitiku apranyata golek ingkang pindho pamayan amawit hastuna mingkar mingkur ringan kara harana karnan marati sinawong ras mining ida
tanah Jawa agem agame Lerabos pinta warnaning kusumeng pura Yemes yemes Nuwun para pamirsa Sutresna Budi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari nanggo sagunging pakurmatan dumateng para sepuh ugi adi sepuh ingkang dahat kinurmatan. Ing mriki saking pagelaran kesenian jaranan campursari kuda cipta rasa mijil saking Mbadiran Desa Sawu Kecamatan Campur Darat Kabupaten Tulungagung. Ingkang dipimpin dening panjenenganipun Bapak Suroso. Purwakawaningan pilih ing dalu niki ngrayakaken kemerdekaan Republik Indonesia ingkang kaping 8 Mugi sedaya kemawon saking keluarga Desa Sawu sabibaripun pagelaran ugi ing benjing wonten ara-araan tanggal 29 malam 30. Mugi wonten alang setunggal menapa amin ya rabbal alamin. Matur kepanuwun dening panjenenganipun Bapak Haji Wasito, Bapak Kepala Desa saha perangkatipun ing dalu niki kersa hamentasaken kesenian jaranan campursari kuda cipta rasa mapan wonten ing lapangan Desa Sawu. Matur kepanuwun ugi dumateng panjenenganipun para pendukung saking pedagang kaki lima. Matur panuwun kersa andugeni pagelaran ing dalu niki kuda cipta rasa. Mugi samangke kanca-kanca sedaya laris sedaya. Nggih, amin. Mengatakan saking keluarga kesenian jaranan campursari Jaya-jaya Wijayanti Nirbaya Niring Sambikala. Mugi kuda cipta rasa tetep jaya. Perlu kawuningan pilih ing dalu niki salajengipun sambutan saking Bapak Panitia BHBN wonten ing Desa Sawu. Lah sumangga panjenenganipun Bapak Srikam Abdullah sumangga